Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Binadli ridha illahi ta'ala. Wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa summa ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa summa ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya. Wa summa ila hadrati Syekhina wa mursyidina. Wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Ahmad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Da bin Yahya. Abdullah wa amra fi siyah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila maghribiha. Barriya barriya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ijdadana wa jaddatina. Wa ustadana wa masyayikhna. Wa masyayikha masyayikhina wa liman istama'na bisahbih. Wa nakhusu khususan sahibi hadzal kitab an-Nasauddiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa amaddana bi asrari wa a'ada alina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakara lan nutur sapa Imam Nawawi tarafan sak cuil minal adiyati saking doa-doa allati kang yang bagi yang sayaktu apa ayat Arabnya dan gawe doa biha apa adiyah inna khatmil qur'ani nalikane khatam Qur'an. Dzalika wa mangkono doa iku fi kitab Tibyan. Iku ing dalam kitab At-Tibyan, kitab Imam Nawawi. Lau kang kedua Imam Nawawi. Wa utai kitab Tibyan iku kitab jalilun kang agung nafisun kang jamaah kang ngumpulaken sinten Imam Nawawi fi ing dalam kitab fi adabi jamalatil Qur'ani ing dalam kitab min adabi jamalatil Qur'ani saking pira-pira tata kramane wong-wong kang padha apal Qur'an wa qiraatihi lan maca Qur'an qadran ing kadar salihan kang patut la yastaghni kang bagus salihan kang patut lan bagus la yastaghni kang ora kena sumugih sapa hamilul Qur'ani sapa wong sing apal Qur'an amma ma'rifati saking ngawuri kadar wal wuqufi lan ningali ali ngatasé kadar. Jadi terang itu menerangkan tentang doa khatmil Quran. Terus Imam Nawawi menyebutkan bahasanya beliau telah menulis doa kanggone khatmil Quran yang mana ikut dibaca ketika khatmil Quran. Wadzalika fi kitab Tibyan. Doa tersebut ditulis oleh Imam Nawawi yang dalam kitab beliau ingkang jenenge At-Tibyan. Kitabe karangane Imam Nawawi. Bahwa kitabun jalilun nafisun. Yaiku kitab ingkang agung jama'a fihi min adabi jama'atil Quran. Yang mana di dalam kitab tersebut terkumpulkan adab-adab seorang yang menghafal Quran, adab-adab ketika membaca Quran, adab-adab ingkang layak, ingkang baik
yang mana harus orang-orang sing apal Quran iku mengetahui apa maksud dari kitab itu. Manane seorang sing apal Quran atau sing maca Quran iku harus mengetahui ilmu-ilmune, adab-adabe ketika membaca Quran. Wa mimma lan iku saking perkara yang bagi kang saya ucap al mudawamatu apa nglanggengake ali ngatasé ma wa tamassukulan cekelan di kelawan ma siyama luwe-luwe fi hadhil asminati ing dalem iki mangsa al mubarakati kang den berkahi al hizbu utai hizb al mubaraku kang den berkahi allati kang tu'tatu dan biasa akan apa qiraatu apa maca mah wal muwadzabatu lan ngajekaken ali ngatasi mah fi katsirin ing dalem akeh minal buldani saking negara-negara wa yang pamatu lan jumenengi mah fil masajid ing dalem beberapa masjid bainal maghribi ing dalem antara maghrib wal isya ila saat isya wa ba'da salatil fajr lan ing dalem sause salat fajar wa wa utai izib iku ma'rufun iku kinawruan bihis bil asbu'i lawan hizib pitung dina yaftatihu ngawiti sapa wong lailatul jum'ati ing dalam dina Jumat wa yahtimulan ngatamnaken sapa wong yaumal khamis ing dalam dina Kamis wa qad ruya lan temen dan ceritakan an Utsman radhiyallahu an saking sahabat Utsman radhiyallahu an annau abastuna Utsman iku kana ana sinten Utsman iku yaftatihu iku miwiti mulai buka sapa Utsman al-Qur'ana ing Qur'an Lailatul Jumat ing dalam dina Jumat wa yahtimulan nyatamaken sapa Utsman hu ing Qur'an Lailatul Khamis ing dalam malam Kemis. Fadza mangkondai iki izab. Fadzal isbu mangkondai iki izab. Iku muwafiqun iku nyocoke lima marang perkara ruya kang den riwayataken apa ma. Anu sange sahabat Utsman min haitsul ibtida'u. Sange sekirane utawi ngawiti Quran wal khatmu lan ngatamno amma min haitsu tauzi'ul qiraati anapun saking sekirane utawi bagi wacane maca Quran mau wa qismatul asba'i lan bagi marab itu bahwa mangkau tauzi aidan halimaleh ala misli adzil qismati ing atase padane iki maca iki bagi au qaribin utawa mareki min saking adzil qismah man qulun iku den nungkil an Utsman radhiyallahu an ghairihi wa mimma yang bagi al mudawamatu alaihi wa tamassuku bihi termasuk sebagian dari perkara yang dilakukan ketika membaca Quran utawa apalan Quran pokok sing bersangkutan dengan membaca Quran yaitu al mudawamatu alaihi wa tamassuku bihi yaitu nglanggengna karo awajenge nglanggengna karo cekelan terlebih pada zaman ini engkang diberkahi yaitu hizib engkang diberkahi engkang
dan biasaaken yaitu hizib membaca Quran, konsistensi membaca Quran, selalu membaca Quran, diperbanyak baca Quran. Ketika masuk waktu sholat utawa antara sholat maghrib karo isya, setelah sholat fajar iku sajane diadakan pembacaan Quran setiap menjelang waktu sholat utawa setelah sholat, terlebih pada zaman ini di setiap negara. Wa huwa ma'rufun bi isbil asbu' yaftatihu lailatal jum'ati wa yahtimu yaumal khamis. Yang mana hizib tersebut, wiritan hizib tersebut itu telah dikenal banyak orang dengan sebutan hizib 7 hari, yang mana dimulai pada malam Jumat dan khatam ketika hari Kamis, yaitu membaca Quran. Waqad riwayat an Utsman radhiyallahu an, diriwayatkan dari sahabat Utsman radhiyallahu an, annahu kana yaftatihul Quran lailatal jum'ati wa yahtimuhu lailatal khamis. Bahasanya sahabat Utsman radhiyallahu an itu memulai membaca Quran pada malam Jumat dan dihatamkan ketika pada malam Kamis. Fadzal hizbu muwafiqun lima ruya anhu. Dan hizib ini telah cocok dengan amalan yang dilakukan oleh sahabat Utsman, yaitu membaca Quran, memulai membaca Quran pada malam Jumat dan khatam ketika malam Kamis. Min haitsul ibtida' wal khatmu. Iki seperti halnya yang dilakukan oleh sahabat Utsman dari segi memulainya dan khatamnya. Amma min haitsu tawzi'ul qiraa'ah wa qismatul asba'. Adapun dari segi pembagian bacaan utawa pembagian hari 30 juz itu dibagi pirang dina ae, berapa waktu ae, bahwa aidan ala mithli adzil qismah au qarib. Iku ya dinukil, diambil dari pembagian ini atau hampir mendekati, yang mana itu dinukil dari sahabat Utsman juga dan sahabat-sahabat yang lain. Qala al-faqih Abu Abdullah bin Abbad, qala ngendika sinten al-faqih Abu Abdullah bin Abbad Syarihul Hikam rahimahullah taala, inda zikri nalika nuturi Abu Abdullah li isbil asbu'i marang hizib 7 dina fi ba'di rasaili ing dalam setengah pira-pira risalah Abu Abdullah minal bid'ah iku saking bid'ah al hasanati kang bagus wa ta'akkatulan dadi kakak apa tamassubu apa cekelan bihi kelawan hizib fi misli hadzal azminati ing dalam padane zaman ini allati kang dhafat kang apes fiya ing dalam azmina apa sya'airuddini apa pira-pira syiare agama. Intaha kalamu wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.